Mbak. Duet kalih putu lho. Turene jenengan ingkang nyekar pripun to? Nembang lah cukup joget mawon, Mbak. Ana mantu isin karo mantu tak jebule iki. Alhamdulillah isih ana rasa mantune ora aku to. Mbak. Tak kandhani, Mbah. Mantu ki nek ning omah ning kene golek pangan dhewe-dhewe. Iya, bener wi. Ati kesiksa. Monggo. Alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton slamet. Yuk galara campur sari. Epot, epot. Putih rambut. Mbak Basuno ki ditari. Pripun? Piye lagune kepenak ta mboten, Mbak? Enak ta mboten, Mbak? Ya enak sak enake. Aja kepeksa ngono to, Mbak. Wis tak enak-enakno kok malah enak sak enake piye to? Aku ki semantep anggere baldune gelem menceng aku wis seneng. Yo,
sampun. Pamundutanipun bebundenmu Mbah Basuno. Nggih, sampun lunas nggih, Mbak.